manungsa. Nek matur kula nggih angsal sih. Nek pancen kula niki salah temenan, monggo diukum niku lho monggo. Sakniki mboten kanthi besok ngono dhek. Monggo lho. Tapi luwih dhisik reyang niki tak matur. Ngoten. Wis masih omong kok wolak-walik tetep kon bakal tak pateni. Loh dikandhani kaya ngono kok tak pateni ae. Mungkin dhisik reyang niki tak matur bloko. Nggih. Diterima matur kula, matur nuwun, mboten nggih mboten napa-napa, tapi kula tetep matur nek mboten matur kula niki salah, kula niki luput, ngoten. Ngoten. Duk rikala semonten niku, nggih, duk rikala semono niki dhewekne niki mboten enten reyang ngoten, mboten enten donya dhewekne niki. Lho ngoten. Dek nirungokaken niki. Kok mboten enten reyang jomblo niki, mboten enten jenenge Antarja niku wonten donya. Duk rikala semanten niku enten lakon utawi kandha, nggih, laire dhewekne niki. Ngoten. Tasik dijeki utawi ditembing lawan Prabu Nagapasa saking puser bumi. Prabu Nagapasa niku ngarepaken Ndara Ayu ibune dhewekne niki Ndara Nagagini. Lah Ndara Sena mboten enten. Ndara Sena niku napa niku? Ndeleki ramaning Pandhu Dewayana Swargi niku. Lah Ndara Ayu nggih ibune dhewekne niku Nagagini niku bobot tuwa nandhang pepasihan nggih. Dayah-dayah badhe babar tapi niku dikarepno kelawan Prabu Nagapasa. Kandhane Prabu Nagapasa teruse ibuke dhewekne Ndara Ayu Nagagini niku mboten gadah bojo, mboten gadah garwa. Lho ngoten lho. Ampun. Dukandhane ngono niku Ratu Buta. Nggih niku meksa ngeroyok kalih si Nagagini niku wau. Mriku mboten purun nggih. Mriku mboten purun. Mriku kula singetaken pun sampe konangan kalih inggih niku Ratu Pusar Bumi Nagapasa niku wau. Niku duwe napa niku duwe bala jenenge niku Temenggung Wisantara. Patihe aran Nagakesuma wah niku mbok pendheke. Kabeh niku duwe upas gadhonge upas. Prabu Nagapasa niku nggih upase mandine mboten karuan mandine niku. Nagakesuma nggih mandi, sapa sing kenek upasing Nagakesuma disembur mesti mati. Sembur kelawan Wisantara mesti mati. Upas mandine kaya ngoten, tapi tasik mandi upase dhewekne niki. Dhewekne nggih duwe upas, ngoten lho. Kene lho manggon niku kene ora apa iki lho ah. Lah tak duduhno bene gak eruh. Bene gak eruh tak duduhno. Kok tak ngrabak-ngrabak. Lah tak duduhno nggone wisa, dhewekne iki lak duwe wisa ah. Beda karo reyang jomblo gak duwe wisa. Lho ngoten. Lah sing kula pikir niki, wong ibune, wong tuane dislametno karo jomblo. Kaditipateni liyan slamet mergo jomblo, nggih. Kula singetaken. Sing nulung ibune kok kaditipateni apa tumon ngono iku ora gak tumon. Ya ora tumon lho ngono lho. Iku bener. Monggo nek sakniki tak duduhno kaya ngoten kula nggih mboten goroh. Monggo nek dipejahi. Saestu monggo kula nyemanggakaken kerja kula. Oh iya. Manggalih ingkang agung ingkang agung sanget. Sang Lindhu Segara. Lah nek aku sida miala utawa gedene aku gawe pati jomblo. Aku iki lak kena diarani nandhang dosa gedhe. Wong iku sing nyelametno ibuku. Tak rasakna kok ya bener temen pancene aku ya krungu lelakon iku. Tapi aku bali ketemu kelawan Bathara Kresna aku mesti nrimo padukan.
mila kananing Sang Antarja tanpa reka piyambaking njejeg pertiwi ambal kaping 3 mlebet dasaring Buntala kondur dhateng ing kayangan Sabda Pertolo Biya. Pak Doli dodol jamu naik balik mulih ngono. Antarja ora iso nyekel Mangundi Wangsa. Gatotkaca. Rangketen Mangundi Wangsa iki. Suwawi kula aturi kantun pinarek Kanjeng Wu. Gatut iki. Kaya kilat pelap ngono rek. Nek mang, nek cacak nika mang kena diatur. Diomongi sing enak-enak ngono mulih ngene bareng iki mung jak omongan. Ngundukur tok gak patek gelem udung, gak patek iso perang nggo nisor arek iki. Perange mesti dibondukur kok gak pegel to. Jomblo kontak copot gulumu mblo. Aduh mbok gulu rek ati dicopot. Aduh siak aku.
aku rek. Aduh, Sut. Bapakmu matek, Sut. Mulek, wah rondo rek mulek rek. Dilurani sapa rek mulek iki nek rondo iki. Aduh, gawe enake rek wong matek iki rek. Karo wong ayu liwat. Aduh. Ndoro Gatut kok kebangetan Ndoro Gatut. Tega mentolo karo reyang wong sing ngomong reyang. Aduh. Apa rek iki rek iki semut tok iki. Oh, ngrubung kabeh kok ngene. Aduh. Panas aduh. Iki lho. Apa kerembuk-kerembuk iki? Kadal ya. Meloke urip jian. Oh, yo. Mangundi wongso. Mau kula carosaken menawi punakawan jimat. Ya kena diarani Sang Hyang Wayang Mangundi Wangsa. Lah kok ndi ana ayang-ayangan bisa purut ing kasedan ora ana. Sareng jangga pisah lan gembung. Gelang-gelang welayane Mangundi Wangsa. Dadian kotak jala lindri obah gunung pragembung. Gunung ya segara kotak jagat utang. Ini nanti wong kayangan kowe den Bandung. Kanamu campur bur. Giri-giri kagoro-goro. Watu tempuk padha watu, watu mlaku bareng pati gledhuk tempuk padha watune. Gagathekan sing ating lembu andini kaya bedah lawang sel weton. Dewa pating blulun saking panasing hawa. Muningani patetaning dewa ingkang nandhang tareng landhep. Mangundi Wangsa. Udan watu pirang-pirang dina gak lerentek udan watu udan geragal. Tek udan geragal, udan kerikil, tek udan kerikil udan edu. Bejo dening pembangunan sing ala dadi apik, sing apik tambah becik. Ngontakaken kayangan harga belah ya harga dahulu. Sinten ingkang wonten kayangan harga dahana? Kang Wingsanggeni ya Bambang Wingsanggeni. Sumerap kedadosan wonten Ngrecapada ingkang semanten melumpat saking harga dahana sumedya paring tetulung dhateng Mangundi Wangsa biya. Aku ngerti perkarane iki aku ngerti sing luput sing bener iki aku ya eruh. Tapi aku iki ora wani ndumuk dhisik merga lelakon iku wis para tamtu kudu dilakoni. Ageh apa bane gremeng-gremeng ya. Iki aku bendaramu Wingsanggeni jomblo.
Heeh. Apa jenengmu? Aku Wing Sanggeni. Apa Sugini? Aduh, apa rek iki rek? Nek gelem tulung aku nang tulungan, nek gak gelem rene tak bacok kon. Wong kate ditulungi. Ndara, aduh. Kula napa niku guru kula ditugel kali Ndara Gathuk kok Cik. Lah tapi kabeh ku sak temene ngono ya mawa lelakoning dhewe-dhewe sipate manungsa iku lelakone-lakone dhewe ya apa ilang tulungan iki lho lara ya. Merga kabeh wong urip iku ngunduh woing pakarti iku sak mestine. Nek pancen sapa kemalan gawe alaning liyan para tamtu bakal ngunduh alane ngono lho. Sapa nek nandur suket lateng aja arep-arep ndang panen pari. Aduh. Lah mulane kabeh kok cik jomblo kon kak. Dekne iki lho, niat tulung reang, tah ceramah dekne. Wong kene agilan tulungi kok ada niki lho selak aku. Ndara saestu Ndara. Lho, kon iki mati ta jomblo? Wong gletak ngene iki ya dosol ngono jenenge. Aldakno. Oh, lho iya jomblo. Wah, gak iso aku marasno. Iku wis suwe jomblo gak ilok jek entas sing mangrek. Suwe apane sih? Oh, iya. Kacarita Bambang Wing Sanggeni. Pranyata menawi siwijining titah ngercapada ingkang andarbeni kadibdian ngungkuli klan Jawata. Pranyata putra siswaning Sang Hyang Wenang weruh lebak ingering lelakon kang durung kawetu. Bangke ning mangundi wong ingkang njepupung niku. Ing riku sanalika ngedalaken inggih menika cupu. Ngedalaken bokor manggen wonten lebeting Kancing Gelung Wing Sanggeni. Sareng dipun dalaken saking Kancing Gelung merupakaken tirta sinebataken tirta hamertaya banyu penguripan. Sareng dipun dalaken saking cupu menika den buka kananipun. Cumolorot kuning kananing tirta marta kaya dening mutiara copot saka ing pangembalan. Den tetesaken dhateng mangundi wangsa. Ayar banyu penguripan tumonjo dhateng tangga angganing mangundi wangsa. Mangundi wangsa sareng sampun katetesan kelawan banyu penguripan mulih tepung daging mundul otot kapital wangsul ati kaingas bali rah melampah. Pomon mangundi wangsa jengkirat ngelilir mulya jati winuni piye. Nek waras sae nek waras masih waras gak waras mlakune tetep 100. Oh, pancene dedekane sing iko dedekane kancaku ngono sane gondong ngono lho.
Lor titik lho mek mlebu rono ngetan. Kono bener nyaroni kebat, takoni anjene. Tapi sing muruk ngendang reang, sing muruk ngendang. Ngene lho. Takoni aku nyarone kalah tapi nek tapake ngendang wae enak aku nek karo kunone. Oh. Amit-amit ngrumbel demit. Kok iso iki anjen. Ngene iku sing waca sing gathukno ngono ae lha iya ngono mang. Nggih ndara niki terus ya napa reyang. Dhewekne mung tak omong ana ngene ngono nggih dhewekne pun ngerti lho mboten. Pun ngerti. Lah iya jomblo kon mang matek nggih dekne pidato ngoten lho. Sing mateni nggih ndara Gatut. Nggo kok tega kalih kula lho maksud kula ngeten. Ya nek kaya mangkono tak temonane. Mboten pun ditemoni gawe apa. Dene antemi kula keruh ngoten wati kula wontok-wontok gak iso mbales jarene. Kono ndukur tok angkruk-angkruk tas muaneh. Mleber muaneh tas ceprot kabeh ndas kula. Lho jarene. Mungkin remuk kabeh dari gunung guyu. Kakang Gatut Kaca, aja diterus-terusno anggon rika miloro jomblo. Ayo rumpakan. Kang kapilian berkawan ten senojo mreng tingkaing pecah nora langgeng Kakang Gatut Kaca bab anggone salah pinemu Kakang aja diterusno rika tak dudu sing sak mestine. Iya Adi. Apa dulu nek pancene aku iki luput. Gak salah, gak luput, tapi tak dudono sakjane isi bener iki jomblo. Lah, rika ya ora luput. Tapi ora bener mergo gak eruh iki lho. Mergo gak ngerti. Wong gak ngerti iku dikapakno pancene gak ngerti. Lah tak duduno Ratu Ndiwarwati sing ana Ngamarta iku kaya-kaya duduk wa Bathara Kresna. Lah iku salahe. Tapi dianggep Pandhawa nek pancen iku yaiku Nalendra Bathara Kresna. Ngono? Illa ya Allah. Dadi ning ngono ya Adi. Iya pancen bener kaya mangkono. Merga ora ana Kakang Gatut Kaca, bukune kok ora ana.
Nek Bathara Kresna iku tega mentala karo Semar, tega mentala karo jomblo, iku gak ana. Cerita kaya ngene gak ana. Ngono. Lah banjure iku telik Sandrah Maya ya. Telik Sandyah Maya. Iku Duratmaka. Tapi kabeh gak ngerti, Pandhawa ora ngerti. Kabeh ora ngerti. Lah sing ngerti kira-kira aku iki ngerti. Lah mangkane rika tak elingno. Aja diterus-terusno anggone miyala karo mangundi wangsa. Krungu kupinge dekne. Ngandakno ngono peras-peras ae buadem boto remek ngono. Wis kono aja ngomong ae. Kon tak tulungi kon tak culno temenan lara kabeh awakmu. Lho ya jangan gitu, Bung, kancane. Aku kancamu, kanca tunggal sak kotak apa? Wong ngandakno tak kon meneng. Kon kok nek kuno muring-muring temen pedhot maneh gulumu ya apa kon. Lho ya aja rek ditulungi rek ya apa wong. Rokok paribasane tugel ledang arek. Lah iya nek ngono sirep aja katik melok ngomong, aja melok guman ngono. Nggih. Lah banjur kaya apa iki aku nurut nek pancen kaya mangkono. Aku nurut adi kawan poro. Lah nek pancen Kakang Gatotkaca miturut ya apa kang dadi karepmu saiki ngene. Lelakon iki kena apa Kakang Semar iki kok diiri karo liya ngono. Nganti ngamarta ana Duratmaka sing ngembok Bathara Kresna iku karepe ya iri bab perkara kahananing Kanjeng Semar iku mbangun kayangan iku. Aja nganti kayangan iku besok digawe iku sanggaring Pandhawa iku ngerti. Akeh tak dumuk titik masih ratuning dewa ya iki duweni ati meri dengki sak pituruting. Ngono. Ora iku tok. Masih ratu Mancanegara ya ora nrimakno Semar bangun kayangan iku. Kang mongko iku dudu kayangan ngono lho. Iku besok lah digawe Pandhawa manjing mrunu nek bakal ngayuda utawa manjing menyang Tegal Kurukasetra tempu ing Kurawa lan Pandhawa rak ngono iku besok. Iladyalah, ya pancen ya kaya mangkono Adi. Lah saiki yen pancen Kakang Gatotkaca nganut karo aku ya iki ana kang bakal mateni karo Kakang Semar. Ana. Lah saiki Kakang Gatotkaca nganut karo aku iki ana wong sing kena diarani gawe gelah-gelahing bumi letek ing jagat mala. Wong terah turune wong angkara iki bakal gawe patine Kakang Semar ngorat-ngarit klampis ireng. Ben Semar iki ora terusno anggone bangun kayangan iku. Ya bangun sanggar bono iku. Iladyalah. Dadi kaya mangkono ya Adi. Iya pancen ya kaya mangkono. Lah saiki ngadang kok dhisik iki ana swijining ratu sing ambek cendhala iku mang ya. Ratu sing ambek cendhala iku mang. Iku terah turuning Prabu Gurawangsa. Mbuh turun kepira aku dhewe ya ora wari ndumuk karo kahananing iku. Ratu saka negara Kawah Binandung. Saka negara Kawah Binandung ngono ya. Kang jejuluk Trigurayaksa. Prabu Trigurayaksa. Lah Trigurayaksa iku duwe ameng-ameng, duwe memitran loro. Bajul Jamang karo Peci Curiganata. Ngono. Lah Bajul Jamang
Peksi Curiganata iku nyuwita kudu ngabekti ana kudu diterima, tapi nek iso numpes Semar. Tapi nek iso numpes Ismaya. Guru penyuwitane iku ditampa. Bajul Jamang karo Peksi Curiganata iku. Lah saiki Rika karo aku iki ya. Ayo ndeleki Bajul Jamang lawan Peksi Curiganata iku. Ayo mulih, ayo budal jomblo cekne mulih. Jomblo kandha bab perkara anane bapakmu anggone mbangun kayangan aja duweni sumelang apa-apa. Kongkon ngabekti kongkon nutukno oleh bangun, aku mesti teko kono. Tak reweng-reweng memuji ben kalestari kahanane anggone bangun iku. Reyang mantuk. Iya, balik o. Lah dekne. Aku tak nutukno lakonku, aku ndeliki wong loro iku sing bakal gawe patine Kakang Semar ya wong tuamu iku. Lah nek ngoten Lah nggih ngoten nggih monggo nek ngoten. Lah iya ayo seweng-sewangan wis ku nek Kakang Gatotkaca rika melu aku. Kitingin apa Kang dadelaku janteraku. Ayo mlebu jroning alas Pinang Saraya kuno. Oh iya. Kacarita kananing pingsang geni. Naning Kang Raka Gatotkaca. Nilaraken praja Batana Kawarsa jomblo wangsul dhateng Karang Kletak dene Wisanggeni manjing dhateng wana piyambaking minggah gegana semedya mangertosi sinten ingkang wonten madyaning wana menika dipun dulu saking Dirgantara kelawan Bambang Wisanggeni dene Gatotkaca tutwuri tutwuntat jejeg pertiwi ambal kaping 3 lumesat gayuh angkasa oleh-oleh pindha sarating Yangwang Tawang campur dalih lawatan biru. Dedel wonten ing jeroning Pinang Saraya gelising cerita rikate wong kondho pekiking ingkang munggel kawi sakonjotan lampahing mangundi wangsa sampun manjing dhateng ing kelurahan Klampis Ireng Biru.
mangundi wangsa sampun manjing dhateng ing Klampis Arum inggih Kelurahan Karang Tumaritis pinanggih lawan Badranaya rerembakan ngaturaken kedadosan ing riku rene kedadosan sampun dipun aturaken dhateng ingkang Rama Semar ndadosaken pajaring nala ndadosaken bingahing Semar awit ingkang ngiyati kawontenanipun anggenipun badhe utawi yayasa ing menika sinebataken badhe kayangan ingkang dipun intro kados Suralaya dipun nameni Sanggar Buwana menika pingsang geni ingkang ngiyati mila raosing panggaling Badranaya bingah kaiba-iba jumlah ingkang sinungjung sari Uru Bagong iya mo aku sing teka mo witing klapa anggonku ngutus awakmu tibake ya apa rawa-rawe Semar dawa umure
aku iki arep-arep tekamu ndaramu ngamarta kok ora ana rawuh mrene paman Barawira ya apa cung di bendaramu ngomong ngene Kakadhik Barawira napa si bongko aku ni Ciriwanti dilewo digondol modar cung apa modar gondol ngono iki saiki areh sewetara merga bab ananing awake dhewe oleh yaiku oleh teko ngamarta iku nganti suwe ngene iki man tak critakno sing sak medine wah ceritane gak karu-karuan aku andon Pancakara ndaraku ngamarta gak gelem iya aku roh bendaramu Kresna iku telik sandyah moyo cung dadi ngamarta iku klebon Duratmaka dom sumuruping banyu tapi bendaramu gak ana sing ngerti iki nek pancene kono klebon Duratmaka wis engko roh aku yang ngerti tapi ini aku gak wani ninggalno yaiku klampis arum ya klampis ireng kene Bagong ya ana sing tulung Ndara Wisanggeni ketemu karo Ndara Wisanggeni aku geger karo Ndara Gatut kedadian reyang mati man ditulungi Ndara Wisanggeni diwulyakno aku dikongkon kondo bab perkara ananing Rika oleh bangun klampis arum ya klampis ireng iki aja duweni kuwatir gak dadi aja duweni kuwatir apa-apa saiki wis dadi lho tapi lak ya kurang apik lho ngono ae iya cung lah iki di apa iku dikuwati karo Ndara Wisanggeni kono runtung-runtung karo Ndara Gatut lho ngono tetep Ndara Wisanggeni teko mereka kene kate ana sing jeki perangkate ana sing orat-arit kene ngono man rika kate dipateni ngono lha iku doleki wonge saiki ngono iya nek pancen kaya mangku bendaramu Wisanggeni ya gak nguwatirno apa-apa kakek-kakekmu iya saiki ayo areh sewetara ya ayo areh sewetara ngaturno bagi binagi mbok menawa ana sedulurku kene siji loro ya mergo ademe kaya ngene man lah iya rasane awak ya kaku kabeh iya wong pancene kabeh ngrasakno adem iya ya iki awake dhewe serombongan ado saka Sajab Mojokerto katimbalan karo sedulure dhewe panjenengane Bapak penyelenggara, Bapak panitia. Sing rawuh rono sapa, Cung? Yaiku Bapak panjenengane Bapak panitia Pak Taslan. Pak Tasmilan. Pak Tasmilan karo kanca liya-liya karo Mas Pipit bareng rawuh nang Sajak merono aku dikongkon wayangan ana desa Panglungan kene man. Iki wujude apa, Cung? Iki wujude ya resik resik desa kena diarani sedekah bumi uga kena diarani ruwah dusun ya ruwah desa. Muga dusun desane mari diruwat iki pikantuk berkah Allah Subhanahu wa taala adoh blayine masyarakat kene panjang umure slamet fi dunya wal akhirah amin Allahumma amin kabeh muga-muga slamet barokah
barokah umure, barokah awake, barokah donyane ngono man. Iya pancen kaya mangkono. Taun maneh nek dipipik cek ditimbali maneh mrene cung. Iya, aku adep-adep are. Bagong paunen-unene keripik gedang godho telo titik edang nek padha krasa. Iya. Engko ayo diaturno bagi benage mbok menawa ana sedulure dhewe sing ijik ana kene merga aku ya nyadari cung ademe kaya ngene. Iya. Lah ademe kaya ngene ku enake lapo cung? Embo. Iki lho ngono kok. Oh, tekene ademe kaya ngene kaya brondong kaya ngene. Ademe kaya ngene iki lho. Iya. Lah ya enake apa, Cung? Ngombe kopi ya wis. Wis. Rokokan ya wis. Wis. Mangan sego rawon ya wis. Wis. Ya enake apa, Cung? Embuh, enake apa? Oh, no. Nggih, sedaya kemawon nggih, Bapak panitia ingkang rawuh dhateng sasap kepengker nika kula ngaturaken gunging panuwun nggih sedaya kemawon nggih. Ayo Cung saiki suka-suka diluk engko lang ya diterusno anggone awaking dhewe makarya ya. Ya aku gawe apa iku tak gawe langgam dhisik mari ngono kok terus nganggo musik. Ngono saiki aku tak njaluk jineman dhisik diluk ae. Tak aturne menyang Bapak panitia apa dening Bapak perangkat, Bapak Kades, Ibu Kades sore mau rawuh nggih. Ngaturaken gunging panuwun Semar serombongan nika Pak Kades nggih kalian Bu Kades. Kula nyuwun berkah swantenipun Ibu Mus nggih. Iku biyen pasindene Bapak Pinoto Cung. Iya. Sayangane Bapak Pinoto. Nah iku kira-kira awake dhewe iki durung sinau ndalang tapi kuno wis gawe ur kambang. Ya nalika semono iku apa iku rekaman ngono, kaset ijik kaset pita. Ayo, Bu. Cubi, kula nyuwun berkah swanten panjenengan uler kambang. Cengkoke sing nyandra kita kados wonten kasetipun almarhum Bapak Ki Winata. Dados. Monggo Bu. Nggih, saderenge ngapunten nggih. Nggih. Niku wadem e. Wis mang tak omongno adem aku gorong sampe ngomong iku abane ngakak enake ya rene. Wong adem enake, enake ana wangi. Nek ana wangi. Jadi wis ya arek-arek iki yang ngomong ngiler jarene. Iya, rani guys pokoke nek perkara ngono iku nyaut ae. Ngiler nek ndukur lho ngono lho tak kuwatire iku. Monggo Bu. Nggih. Tentenganipun.
Bayuh suarane cek pancet kaya sak taun 90 biyen. Nggih. Monggo. Piye. Matur nuwun berkas wontenipun Bu Musni kinarya jampi sayah sederek kula anggenipun makarya sedinten sedalu natas ulur gambang sampun dipun pinangkani nggih. Sakmenika gantos. Kula tak nyuwun berkas wontenipun anakku iso Mbak Niken. Mbak Niken iki ana pesenan saka Bapak Panitia nyuwun lagu inggih niki. Nggih. Nyuwun podang kuning. Nggih. Iya. Kali lenggan apa niki? Ya tak atur jemeneng, Nduk. Iya. Nggih. Pancene hawane pegunungan ngene kok. Engko esuk panen duren ya anget kabeh. Niki pun uanget niki. Anget ta. Nggih. Niku napa? Podang kuning. Nggih. Iya, Nggih, nggih, kena kak disupok. Angin. Iya. Mergo sing nggaipong kancane. Nggih niku. Iya. Nggih, kanca niku. Kanca niku. Iya ya. Nggih niku. Didomuk titik ngono-ngono kok jadi ngerokok ndak diteges-tegesno iki lho. Iya. Iya. Nggih, Monggo. monggo. Iya.